Ndelok buritan arep golek godhong gedang lah kok tibakno godhong puyang sakmu ini kean. Jan akeh guys puyang tok lho yu. Ngene iki payu ora ya bio. Oke, langsung lanjut cetik geni yo guys. Iki ngono ceritane arep tak nggih bakar iwak cakalang karo iwak nila sing lek kumbulang isuk mau. Aku pengen tak bakar karo kayu ngene iki. Nah, iki tak tumpangi kayu ngene lho yo guys yo. Iki ngono engko ndure tinggi ada iwake ngono lho. Lah ngene lho dadine. Terus godhong puyang iki mau wis tak umbat terus tak dakek ndhuwure tak toto ngene iki lho guys. Mergakno aku gak duwe godhong gedang malah tak ganti godhong puyang. Nah, iki lanjut tak bakar. Tibakno iki godhonge iki kuwobong yo guys. Akhirnya godhongnya tak cepoti. Malah ra sido godhong wis langsung iwak ngono bar kayu kuwi langsung tak tumpangi iwak. Godhongnya tak cepot ra sido godhong. Nah, ngene iki lho malian dadine ora sido godhong. Nah, iki langsung tak oles-olesi bumbu. Iki bumbune mek kecap, lombok karo brambang wis tak ulek ngono koyo sambel kecap ngono lho. Langsung tak oles-olesne tak rotokne ngene iki. Terus tak walak-walik ben aja gosong. Beh iki mentolo tak tiliki terus iki tak comot titik tak tiliki sik yo guys. Taram, wis dadi guys, iwak cakalang bakar. Terus ana sambel kecape, terus awe lalapan bayem tak godhog ngono lho guys. Jan iki masih omek ngene rasane enak guys tenan.